Nadange purnama sithik katur dumateng Ibu Juru Sembaka kula aturi nglarapaken dumateng pinanganten putri tumuju wonten ing sasana panggih temanten. Dupa kutuking kumelun hambre binarung swaraning pradangga munyo hangrangin ana gandha arum angambar jroning sasana wiwaha minulya kawuryan ana teja hangeng wung mawa praba tuhu menika tejaning putra temanten putri ingkang binayang karya mijil saking tepas wangi iya gedung busana arsa kinanti manjing bale asri bale adi iya telenging sana handrawina sampating busana ingkang hangemba busananing Prames Warinata tinon saking Mandrawa abir mompior pating galebir pating cumlorot mila lamun tinampa ing sunaring pandan kuru kang renggani candrane kadya kilat asesiring datan nerinasa sampun prapteng sasana piniji sawetara gya kadherekaken lenggah aning sasana piniji bale asri iya sasana rinengga raharjana ing sakara-kara jenggare ngrisang penganten putri saking gedhong busana tumuju bale asri ya sasana rinengga mangkono lenggah sauntara nulya kapiyarsa babaring gangsa ingkang ngaturaken swaraning cantaka kang munyohing wanci riris para kakung sumarang putri kang dahat kinurmatan adicara salanjengipun nggih panggih temanten ananging saderengipun mijiling pinanganten kakung kula nyuwun kalih paragan kula nyuwun kalih tiyang kembar mayang dipun ampil monggo dipun siagake wonten kanan kiring griya monggo persiapan kangge ngutapaken kembar mayang sabatanipun doa wis dumuging wahyaning mangsa kala dumawa ing kodrat saking ngarsane Gusti kang hakarya jagat nun inggih Allah Subhanahu wa ta'ala nalika samana ana titah kang asipat kakung miwah putri ingkang sumedya hanetepi jejering wong urip ngancik alaming madya lah menika lah risang penganten kakung rawuhipun kaentos saking Brangkilen penganten putri sakwangsulipun rawuh saking Brangwetan menika yekti emut prastawa kawur nalika ing Jabal Rahmah nalika Kanjeng Nabi Adam pinanggya kalian garwa Ibu Siti Hawa putra kekalih sampun jumeneng aben ajeng panjenengane samiya apagutingal temu ing pandulu catur netra hamba bardaya pangaribawa sasana kumplawe astanira bebalangan gantal bihur paripurna nggih bebalan gantal giya katangkepaken astanipun putra kekalih dening Juru Sembaka tangkeping asta nggambaraken tangkeping raos katresnan sejati bebalan gantal nggambaraken sami-sami ndhawaken katresnan tangkeping asta nggambaraken tangkeping raos katresnan sejati monggo para rawuh kita dongaaken mugia putra kalih tansah
pinaringana lestari widodonir ing sambikala. Monggo kula selawati nggih langsung diuntapke. Allahumma sholli ala Muhammad. Kasil tangkeping asta penganten kakung Giya Amrepegi Konang Antiga ingkang cinelak ing Bokor Kencana. Pramila Konang Antiga tinapak padha pecah saknalika gegambaran pecahing sedya. Daya-daya penganten putri Anjengku sarwi sumembah amijiki samparane Kang Raka gegambaran caos leladi minangka wajibing pawestri. Lho, dadi wong wadon iku jejibahanmu ngabekti marang garwamu ya, Nduk. Aja pisan-pisan awakmu wani marang bojomu. Kasil ngenyawiji samparane Kang Raka. Nulya den ampil astanipun penganten putri kanan kering dening Kang Raka linanting kajumrengna jajar ing sisih kering. Mangkono wis jumeneng putra kekalih nalika wau. Nulya kasih ngeban selindur awarna gula kelapa rekta nyang setok abang kelawan putih. Ingkang bapa Komsin manjing ing ngarsa gendong putranipun sekalian ingkang ibu anjampangi ing wuri. Kados mekaten punika bilih bapa lan ibu Kosmin sampun angayahi gatine wong atuwa. Awi maha putra Amahargya Siwi. Sinartan putra kekalih mecaki margining kautamen. Dimen nolanalisir saking angger punggere bebener. Ing salajengipun lajeng bapa Kusmin andhingiri pinarak pranata gelar hadicara bobot timbang. Penganten sakloron kapangku aning jenggune Kang Rama kanan kering. Mangkono wis lenggah satata aning jenggune Kang Rama putra kekalih. Ingkang ibu matur ing ngarsane Kang Rama kados mekaten. Pakne wis mbok timbang putramu sakloron abot sing endi to Pakne? Bapa Kusmin mung andika mantep wis padha abote kok ngene wis timbang bibit bebet lan bobote. Leres pangandikanipun Bapa Kusmin. Sasampunipun putra kekalih tinang sulana akrama kang suci ora ana pucapan Mbang Cindhe Mbang Ciladan kekarone karengkuh kaya dening putra putrinipun pribadi. Jengkar saking papan palenggahan sedya nandur lenggah putranipun kekalih lelambaran memuji mugia putra kekalih tansah kasinungan watake nalendra berbudi bawa laksana munandika sepisan dadi. Wong omah-omah iku diajab sepisan wae kanggo saklawase. Amin Allahumma amin. Kondur ing papan sekawit putra kekalih juru pangadibusana angadani gelar hadicara kacar kucur utawi tampa kaya. Diajeng nuningkih Kang Mas iki lho tampanana kayane bojomu wong ayu lehku nyambut gawe sedina utuh kae lho.
ora ketang udan tak rewangi kudanan panas tak rewangi panasan sok glogok uga rampen kacar kucur dumadi saking beras kawak kacang kawak duwek kawak gegambaran wong liya dadi sanak wong adoh dadi cedhak kayane wong lanang katampi dening kang putri nulya kabundelan mangkono wis sing setgone ambondeli daya-daya penganten sarimbit sowan wonten ngarsane Rama lan Ibu nitipaken uba rampen kacar kucur dimen karawadan sakjroning pandaringan. Ibu kula titip nggih. Iya ya nggir, iya ya nduk, iya ngono nduk. Dadi wong wadon iku sing gemati. Aja boros. Yen ana kayane bojomu nggo kebutuhan rumah tangga nduk dicelengi. Besok yen wis akeh iso mbok nggo galang omah. Iso mbok nggo tuku sawah. Yen celenganmu wis akeh iso mbok nggo mangkat Mekah lan Madinah ya nduk. Amin Ibu. Mugi donganipun panjenengan kasembatan dening Allah Subhanahu wa taala. Kondur ing papan sakawit putra kekalih juru pangadi busana angadani gelar hadicara dahar kelimah utawi makan bersama. Hadicara dahar kelimah punika minangka wewarah bilih gesang wonten ing alam donya punika kedah syukur marang pawewe Gusti kang murbaing dumadi. Kakang priya wong ayu. Daranipun sampun siaga lho Kang Mas. Iya ya to diajeng dadi dahar sesarengan. Nanging wonten dalem 1000 lho Kakang. Daranipun teng Tanjung punika nggih sak wontenipun anane tempe penyet sambil kemangi Kang Mas. Yen ana Bandung ngono ya ana daran sing enak-enak. Ya ora apa-apa diajeng, wong Kakang wis tresna kok marang sliramu. Tenane lho Mas. Iya. Telas gendho dahar penganten pinaringan ngunjuk. Unjukan toya wening menep saking kendi pratala minangka wewarah karben ing mangke anggenipun putra kekalih badhe ngayahi lelumban ing madyaning bebrayan kersa ngagem lelandesan weninging pikir meneping kalbu dimen rumah tangganipun tentrem ayem kebak barokah kaya dening omah kasuwargan. Sakjroning hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad dipun aturaken baiti jannati omahku yaiku swargaku. Kasil hadicara kerombongan sakmangke putra kekalih badhe sowan wonten ngarsane Rama Ibu. Ancas wigatinipun badhe nyuwun tambahipun donga berkah pangestu. Diajeng dawuh Kakang ayo to enggal sowan ing ngarasane Rama lan Ibu wong ayu. Nyuwun tambahipun berkah donga pangestu. Monggo-monggo Kang Mas kula dherekaken. Monggo. Tumungkul hamriklo yayah konjem ing Bantala wadanane putra kekalih. Badhe nyuwun donga pangestu dhateng Rama lan Ibu. Duh Ibu, panjenengan ingkang sampun sembada Ibu. Panjenengan ingkang sampun ngandhut kula. Dangunipun 9 sasi sedasa areng Ibu.
panjenengan ingkang sampun didik kula wentah dhateng kula wiwit alit dumugi akhir dewasa. Ananging ingkang putra dereng saged atur piwales bebudan punapa-punapa dhateng panjenengan. Duh Rama, panjenengan ingkang sampun ngukir jiwa lan raga kula Rama wiwit alit dumugi akhir dewasa. Panjenengan ingkang sampun paring nafkah dhateng kula lan keluarga. Ananging ingkang putra dereng saged atur piwales bebudan punapa-punapa dhateng panjenengan Rama. Mila ing prastawa menika kula namung saged ngaturaken sungkem pangabekti dhateng panjenengan Rama. So nyuwun agung ing pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Ora nggir, ora. Kabeh kang wis mok aturke mau wis dadi sesanggemane wong tuamu nggir. Malah kepara Rama lan ibumu njaluk pangapura ora bisa paring apa-apa marang sliramu nggir. Bisaku ya mung ndongakno muga-muga nggonmu bebrayan tansah pinaringana tentrem ayem kebak barokah gampang nggonmu golek sandang lan pangan ya nggih. Inggih Rama, inggih Ibu. Ing salajengipun putra kalih lumarep wonten dalemipun Bapa Sumardalah Ibu Nani wonten Bandung Harjo ancas wigatinipun ugi nyuwun tambahing berkah pangestu. Rama, Ibu, kula sowan dalemipun panjenengan badhe nyuwun tambahipun berkah pangestu. Rama, Biyung, kula sowan dalemipun panjenengan ugi badhe nyuwun tambahipun berkah pangestu. Iya ya nggir, iya ya nduk. Tak tampa sungkemmu. Tampanana pangestuku ya nggir. Aku wong tua bisaku ya mung ndongakno. Muga-muga nggonmu bebrayan tansah pinaringana rinda saking ngarsaning Gusti kang murbeng dumati. Enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan solehah. Siji kang dadi pesenku marang awakmu wong loro nggir. Sajroning bebrayan ana ing alam padang menika aja nganti awakmu wani marang wong tuamu loro. Sebab wong tua loro iku ibarat pepunden sing kudu mbok pundi-pundi ya nggir. Yen awakmu kepengin mulya donya dumuging akhiratmu, mongko pesenku senengno mulyakno atine wong tuamu nggir. Inggih Rama, inggih Ibu, kula estoaken dawuhipun panjenengan. Mugi sedaya ingkang sampun pikantuk donga saha pangestunipun panjenengan pikantuk rinda lan mugi dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kondur ing papan sakawit putra kekalih angadani paripurnanipun adicara kerombongan miwah pangabekten. Adicara salajengipun nggih foto kepraben, monggo dumateng juru foto kula aturi semangga.